yento sira ngepenginake keprabon ing pajang. Ora kaya ngono kuwi carane. Yen sira kepenginake dadi pengayoman ing pajang. Kowe matur. Kowe matur marang Sultan Hadiwijaya, aku ora bakal ngoceki kawibawan ing pajang. Nanging caramu ora kaya ngono kuwi. Caramu ngeculake jago kang wiring kuning kang raju jalune. Jago mbok culake ing kono ngeker-eker ing Tegal Kaputren. Wani ngundak bandrek jinah sih sinisian kalawan putraku si Sekar Kedaton. Yen kowe kepingin ora kaya ngono kuwi carane. Hei mayang, aku ngerti kowe aja ngecakake kawicaksananku sing tak parengake kelawan kowe. Sakuse sira dadi abdi Sentana ing Kasultanan Pajang kang kepareng caket kalawan ingsun, banjur kowe gembelo. Kowe nggunakake wektu kang ndak longgarake kanggo kowe. Kowe ngorek-orek marang kawicaksananing Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Wong pinter ora kowe tok. Hei mayang, kowe wis ngorakake marang pengayomaning Pajang. Sira wis ngucemake asmaning Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Hei mayang, ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe. Ora ana pangapura kanggo pidanamu. Ari kalenggan iki mayang nampa pahukuman tak guwak ana ing alas roban. Satenane ana apa gini sira? Karoyo-royo sawan ning Praja Mataram. Nyuwun pangapunten dalem sewu Kang Mas Panembahan. Kula nyuwun pengayoman panjenengan dalem. Jaluk pengayoman. Iji. Dene siramu kok jaluk pengayoman marang Pun Kakang. Satenane ana wahanan apa? Mereka Kasultanan Pajang. Kang Mas Panembahan, ing wekdal meniko anak kula pun papelan, sampun dipun pidono pejah kalian Kanjeng Panembahan Sinopati. Ulun aku papelan kapidono pati dari ngerso dalam Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Enci, lan semah kula dipun pidono dipun bucal wonten ing alas roban Kang Mas. Mila kula nyuwun pengayoman wonten ngerso dalem Kang Mas. Dadi mayang uga kapidono buang ana ing alas roban. Mekaten iki Kang Mas. Yang juru. Cepet menawi wonten kahanan ingkang kados ngaten. Kula nyuwun iguh lan pratikel pamrayogi panjenengan yang juru. Monggo lenggah ingkang prayogi ing mangkinipun dipun mbat sedaya Narapraja. Jebeng perkawis pidananipun mayang menika menapa cetanipun? Yai nyegel temengku. Kulo Kang Mas Panembahan. Bener dawe yang juru.
Satenane pulunaku si pabelan. Lan si temenggung mayang nganti kapidono ngerso dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Satenane duwe ning kaluputan apa? Jih awet putra kula pun pabelan gunjak kalian Sekar Kedaton Kanjeng Sultan Hadiwijaya Kang Mas. Yang juru. Jebeng kados pundi? Menawi nitik aturipun kadang kula nyayageng temenggung nggih si tembini. Menawi pulunan kula menika gadhahi lepat tumraping Kasultanan Pajang. Jalaran sampun wani gunjak Putri Sekar Kedaton wonten ing Pajang. Oh, ngaten to. Iye. Perkawisipun katresnan. Katresnan kala wau Kanjeng Sultan ing Pajang mboten ginakaken kawicaksanan. Liripun? Liripun ngaten. Mas Putu. Menawi katresnan menika ibaratipun tiang keplok. Tiang keplok menika menawi to mboten kalih-kalihipun mboten saged mungel. Menika leres ya. Katresnan upami to Sekar Kedaton menika nresnani kalian putranipun mayang. Lajeng mayang mboten ngimbangi tamtu mboten saged kedadosan jebeng. Menika leres menapa ingkang panjenengan dawuhaken. Ngaten nggih. Menawi saking pemanggih kula yen to pulunan kula menika si pabelan gadahi lepat jalaran sampun waning gunjak pembayun nggih Sekar Kedaton putri putranipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nanging menapa mboten wonten kawicaksananipun? Lah gen menika ingkang kula mestani jebeng menawi Hadiwijaya menika ngginakaken kawicaksanan mboten kedadosan ngaten saya-saya. Mayang menika sinten? Agul-aguling Pajang. Gedhog-gedhuging Pajang kenging menapa Hadiwijaya mboten ginakaken kawicaksanan? Lah menika malah dumawah kleresan jebeng, kleresan. Kleresan kados pundi? Mayang ya? Kabucal dateng ing roban. Nggih. Gampel. Saya-saya menika wonten wates-watesipun antawisipun Pajang kalian Mataram. Lah mbok inggiya. Jebeng menika dawuh para sentana ngadang lampahipun mayang katarian dateng Mataram kinarya kegiatan ing Mataram lah kok nggih goblok temen jebek. Menawi kados ngaten kula saged dudu teng pawukon yen to sesembahan wonten ing Kasultanan Pajang Rama Sultan Hadiwijaya sampun wayahing janji rikalaning kula saged mupu sayembara wingkas karya nyedani Bupati Jipang Panolan Bupati Aryo Penangsang. Kulo kaganjar kersanipun babat alas mentau lan kulo dipun janji ing mangkenipun kulo saged dados ratu wonten ing tanah Jawa. Menawi nitik kanan ingkang kados ngaten Rama Sultan Hadiwijaya sampun ngucik-ngucik keluarga wonten ing Mataram. Saya-saya mekaten jebeng Hadiwijaya menika kulo ibarataken srengenge sampun tebih saking mletekipun caket dateng surutipun. Lah monggo kula aturi paring dawuh sedaya sentana mugi-mugi dadosa kekiyatan ing negari Mataram wontenipun mayang. Marang sira mantri pemajekan ingsun njaluk pitulungamu lumampah gawa sah bergadaning prajurit mantri kawan doso cegatan prajurit Pajang ana ing Randulawang rebutan kadang mami si mayang istakan dawuh nyai nyai sing padha ngati-ati lho kowe ya sawetara siramu katrep luwih dhisik ana ing Mataram istakan dawuh Kang Mas.